kurang ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis oleh gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Satu karya agung dari Ki Bagong Darmono spesial buat mempelai berdua berbahagia. Pripun Pak? Iki Pak arep diwaris sepatu karo Pak tentara iki. Ukurannya 40. Satu karya agung dari Ki Bagong Darmono ada sayangan. Juga spesial buat ibu-ibu Among Rawuh. Sehat-sehat selalu, berkah barokah kagem panjenengan. Bapak-bapak sungkem bekti kula sehat selalu pokoknya. Kembar nada. Mas Nova sama Mbak Lia ikut joget nggak Mama? Mas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu nimas sing tak tresnani di DM dhewe aku rambalesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi CM Apro Mas Heru aku ora ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis oleh gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang menipas jaga tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke neng pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Oke kepareng dari akar sugeng kondur dumateng Bapak Ibu tamu sedahan. Oke kang ngatemen rawang ngaturaken wilujeng rawuhipun wilujeng lelenggan kanthi martikan menggalih. Kembar nada Indonesia. Ada presidennya Wonogiri John Underground sikap nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu rasane nandang rindu nimas sing tak tresnani di DM dhewe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Aspri Multimedia
Sukses selalu dulur-dulurku semua. Aku ora ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis oleh gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Jogonen tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke ning pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan yen pasti jodoh ora bakal kurang dalam. Satu karya agung dari Ki Bagong Darmonada.